Ana bocah loro kanca akrab wiwit TK jenenge Mita lan Launa. Saka cilik nganti gedhe, bocah loro kuwi mesti dolan bareng, sekolah bareng, lan ngaji bareng. Mita bocah sregep lan seneng banget nggambar lan main voli. Uga Launa sregep lan seneng karo nulis cerita lan main voli. Senajan ana beda bakat nggambar karo nulis cerita, saben wektu istirahat, Mita nggambar tokoh wayang utawa kembang, banjur Launa nulis cerita lan nerangke isi buku cerita marang Mita. Senajan kepribadiane beda, nanging loro-lorone padha bisa saling ngalengkapi. Kadang-kadang bocah loro kuwi ngembangke bakat voline bareng-bareng, kayata dolanan pasingan lan melu klub utawa panggonan voli. Saben sore, sawise sekolah, bocah loro kuwi padha dolan ning sawah utawa pinggiran lapangan. Ning kono padha rembugan masa depan, guyonan, lan cerita-cerita keluargane. Ing tengah cerita lan guyonan, Mita kandha, "Besok yen aku wis gedhe, aku kepengin dadi pelukis." Launa jawab karo guyu, "Yen ngono, aku sing nulis ceritane, banjur awakmu sing nggambarke ceritane." Wah, malah tambah apik. Bocah loro kuwi banjur padha guyu bareng. Ing sawijining dina, sekolahe ngenekake lomba seni lukis kanggo para siswa. Mita seneng arep melu lomba nglukis. Nanging dina lomba meh teka, buku gambar lan piranti warna-warna ilang saka tase. Dheweke bingung lan sedih banget. Mita kandha menyang Launa, "Lau, iki kepiye? Buku gambar lan piranti warna-warnaku ilang. Padahal aku sesuk arep lomba. Aku ora gelem yen ora nganggo buku kuwi." Launa kandha lan nyawang Mita, "Aja putus asa, aku isih bisa ngewangi goleki. Yen ora enek, aku isih duwe kertas lan piranti warna-warna. Aku ora melu lomba. Luwih becik kowe sing gawe wae." Mita karo rada isin, "Nanging Lau, kuwi duwemu, aku ora kepenak." Launa mesem banjur kandha, "Kancan kuwi ora mung dolan bareng, nanging uga gelem nulungi kanca sing lagi susah lan lagi butuh." Launa bener-bener nulungi Mita goleki buku gambar. Pungkasane buku kuwi kepethuk ana ing perpustakaan nalika dheweke sinau bareng wingi sore. Mita langsung lega lan sumringah. Banjur Mita ngucap panuwun menyang Launa. Nalika lomba, Mita nggambar kanthi semangat lan ngasilake juara 1. Sawise nampa hadiah, Mita nyedak Launa banjur kandha, "Juara iki ora mung duweku, nanging uga duwemu. Yen ora ana pitulunganmu, aku ora bakal bisa kaya ngene iki." Launa mesem lan mangsuli, "Sing penting kowe seneng lan terus nggayu impenmu, aku tansah dadi kanca sing setya, Mit." Wiwit wektu kuwi, Mita lan Launa luwih ngerti yen kekancan kang tulus kuwi ora mung ana nalika seneng, uga nalika susah. Loro-lorone janji bakal tetep rukun lan nyengkuyung siji lan sijine nganti kapan wae. Kancan utawa paseduluran dadi kaya tali abadi sing ora kemeng pedhot amarga jarak lan wektu.